sing lemu ya nek sing gering. Sedengan. Sedengan. Yo. Masih bersama Bahana Indo. Ata Movie Abri Pro. Rasane pahit tenan, mangan-mangot lele rasane kok padha tempe. Opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku koyo sampun lesu, nesu kabeh iso. Rasah kudu nganggo cucu emanan paras bagus. Gak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Ku sayang ngapundheni saestu, yen saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ono dina liyane. Bareng tak upayake mbuh kepiye carane. Kesaku ora bakal luntur sayangku, rasakan goyah senadyan kawitane urang. Aku bakal setia, ora mungkin keduwan. Sampun ono ngancanine saben dino. Ibu bisa nyanyi sabar? Sabar dulu ya. Urung ijo. Bahana Indonesia. Ada Abdi Audio. Abri Pro Audio Production. Lumpur Indonesia Ata Movie. Pok yo sampun lesu, tapi iso rasa kudu nganggo cucu emanan paras bagusmu. Dak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Sayang ngapundheni saestu, yen saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ono dina liyane. Bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayangku, rasakan goyah senadyan kahanane ubrang. Aku bakal setia, ora mungkin kedua. Matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Alon banter, alon banter. Alam banter, aku seneng loh mas. Mulai banter. Ayo, ayo, ayo. Yo yo, banternya yo mas. Mapan, ayo. Kok yo sampun lesu, nesu nganggo cucu emanan paras bagusmu. Ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Banter tenan to mas Sato. Aduh sayang ngapundheni saestu, yen saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ono dina liyane. Bakal tak upayake mbuh kepiye carane.
Ono